Kilo rek, tarifnya yo. Rumah bejanin. Ukurannya 5 kali rolas harganya 450 juta. Kalau nang buri ngomah yo. Nah, iki wis oleh pager slidingan, ambek wis oleh kanopi sisan. Nah, saya langsung ya tarif nang ngomah yo. Nah, kene iki nggawe pager castingan. Cara ngono iso request nggo model apa, nggo sampean atur dhewe yo. Nah, saiki langsung lanjut mlebu mrene. Nah, iki nang gone karpote wis keramikan ambek dikae motifnya dhuwur-dhuwur ngene yo. Leng message ta, apa yo. Nah, iki nang kene iki ono batu lampu sisan nang mburi. Kiwa tengene ono lampune moncot iso ndukur. Ndukur ya wis plafonan sisan. Nah, nang ngarep kene iki sebelah kiri kene iki ono krane. Ready, kali nguntir tok kene game sepeda utawa mobil yo. Nah, saiki langsung lanjut nenggo sebaran kene iki. Nah, iki lewat kene iki sisan iso, trono iso slidingan sisan. Cara ngono kok wis pen atur dhewe yo. Nah, iki sanyone ready kari metek to yo. Saiki langsung lanjut